As-salisu utawi kang kaping 3 iku babu fadilati ta'limi, bab mertelakake keutamaane mulang. Jadi ngapunten niki yo jek tentang fadhail jian. Engko nek wis wayahe yo babe yo rena-rena manut candhake kitab, nggih to. Engko nek mek guru ngaji omong karepe dhewe ndruwodro rak teko ngendi-endi. Ora enek pakeme nggih, manut kitabe mawon. Dadi bab nomor 3 saking kitab sing kita sinau sareng-sareng niki bab nerangne keutamaane mulang mengajar. Jadi fadilah ngulang niku kathah sanget. Ndek wingi sakderenge bab fadilati taklim ae dhewe ndek wingi sinau bab fadilati ta'allum, mulai dari mengambil dari ayat-ayatnya Allah bahwasanya uang niku nek gelem belajar, gelem sinau itu salah satu menjadi ciri-ciri orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Mulai nek dawe Kanjeng Nabi, uang niku nek gelem belajar berarti niku dadi tondo wong kuwi dikehendaki dadi wong apik karo Gusti Allah. Mulai dawe sahabat kados to dawe Ibnu Abbas, salah satu sahabat yang langsung didoakan oleh Rasulullah menjadi orang yang ahli fikih, menjadi orang yang ahli tafsir Al-Quran. Beliau menyampaikan bahwasanya dalal tu toliban fa'azastu matluban, wong golek ngilmu wis rekoso. Jenengan boleh hina, boleh rekoso ya ngeten niki, lingguh boyoen ngapling ket jam pira. Tapi engko nek ilmu wis kadung mlebu ning jenengan niku larang, digoleki larang. Larang niku mboten masalah dhuwit, artinya mulya. Jenengan niku mulya. Mulane njangan tingali rata-rata wong ngalim, wong sing duwe ilmu tenanan niku rata-rata ya mulya tenan. Mboten usah dadoh tiyang gadah ngilmu iso ngajat nih iso napa niku genduren niki lho dinteni wong 40 biyane gitu. Nggih, arep ngubur jenazah iki lho sing iso nalkin dinteni tenan. Dinteni tenan gitu. Sing duwe ngilmu ta sing dinteni, enggak usah sing muluk-muluk dur-dur nek opene sing ngalim-ngalim tenan. Luar biasa, ngoten lho. Ngilmu niku luar biasa. Lah ndek wingi awake dhewe sinau bab tentang keutamaane wong sing belajar ya kaya kula kalih panjenengan sedaya sing istiqomah mriki niku. Lah sakniki bab nomor 3 niki bab sing nerangne keutamaane mulang. Artosipun nek wis duwe ilmu titik apa akeh iki ndang warahno, ndang ulangno. Sak iso-isone panjenengan. Lho Gus, kula mboten gadah madrasah. Kula mboten gadah pondok, kula mboten gadah santri. Mulang niku mboten usah ngenteni madrasah, mboten usah ngenteni santri. Mulang niku diawali mulang awake dhewe, mari kuwi di orang-orang sekitarnya, keluarganya. Ngoten lho, paham? Ya, wonten bab keutamaane mulang wa fihalan iku ing dalem fadilah ayatun utahi pira-pira ayat wa ahbarun lan pira-pira hadis wa atharun lan pira-pira dawuh sahabat aidon halimale. Di dalam bab keutamaannya belajar ini wonten mengke keterangan saking ayat-ayatipun Allah jika kok Al-Qur'an firmane Gusti Allah, wonten saking ahbarun jika saking hadis-hadis dawuh-dawuh Rasulullah, wonten saking asar niku dawe sahabate Kanjeng Nabi, padha karo ning bab keutamaane belajar ndik wingi niki ning bab keutamaane mulang. Kala dawuh sapa Imam Ghazali, fil Ihya'i ing dalem kitab Ihya Ulumuddin, amal ayatu faqauluhu azza wa jalla ing dawuh amal ayatu faqauluhu azza wa jalla. Amal ayatu anapun utahi pira-pira ayat iku faqauluhu mongko dawuh Allah azza wa jalla. Waliyungdiru rupane dawuh waliyungdiru ila akhiri, waliyungdiru lan supaya meden-medeni sapa taifah qaumahum ing kaume taifah
idza raja'u ing dalem nalikane balik sapa Taifah ilaihim maring kaum la'allahum menawa-menawa kaum iku yahdaruna padha wedi sapa kaum iku yahdaruna padha wedi sapa kaum kentusnya apa mantuk-mantuk paham kok iso mantuk-mantuk ngene aku maca kitab kentus mantuk nyapa kaya sirah remotan ya iya tapi alhamdulillah wis ngono daripada panggah nunggoni son ya wis ngaji ya terus lah ayat waliyung diru qaumahum ila akhir niki kelanjutane ayat pas awake dhewe sinau bab tentang keutamaane belajar teng mriku wonten keterangan ayat falaula nafaro min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fiddin. Hendaknya bagi setiap kaum itu hendaknya bagi setiap kaum itu ada beberapa kaum yang menuntut ilmu agama, belajar ilmu agama. Hendaknya apa enek grup, apa desa, apa dukuh, apa kabilah utawa suku, hendaknya salah satu dari mereka niku enek sing tenanan golek ilmu agama. Lah ayat sing wau niku terusane sing niki, terusane sing dik wingi sing nerangne tentang keutamaane belajar. Lah ayat falaula nafaro min kulli firqah niku asbabun nuzule suatu ketika Kanjeng Nabi niku piyambakan wonten Madinah. Lah para sahabat-sahabate Kanjeng Nabi niku perang sedaya. Lah krana para sahabate Kanjeng Nabi perang kabeh, akhire Gusti Allah ngedukne ayat niki wau. Maksude aja perang kabeh. Di Madinah niku kan enten kabilah suku cara ning Indonesia. Ana suku apa. Lah nek pomo jihad perang kuwi aja perang kabeh. Nek iso dari beberapa kabilah, dari beberapa suku, beberapa kaum, beberapa grup kuwi mang semisal enek wong 200 nek iso salah sijine iki mang enek sing ning omah tugase golek ngilmu, belajar memahami ilmu agama. Lah pas kuwi krana Kanjeng Nabi dhewe piyambakan kabeh perang. Akhire Gusti Allah ngandhapne niki ayat niki. Hendaknya dari setiap kaum itu ada salah satu yang mempelajari ilmu agama. Nyapa Gus kok kudu enek sing ning omah kudu belajar ilmu agama pada waktu itu kok enek sing kudu karo Kanjeng Nabi. Sewaktu-waktu Gusti Allah ngedukne wahyune ning Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi iso langsung mulang ning sahabate. Lah nek kabeh perang yo dinteni tekone lho Gus, bukan karena Kanjeng Nabi nanti takut lupa mboten. Tapi nopo sing didhawuhi Gusti Allah iki malih ora ndang disampekne tur ya ora ndang dilakoni. Nopo sing mandhap teng Kanjeng Nabi niki kan tujuane disampekne teng umat terus mari kuwi segera lakukan. Ngoten lho, paham? Lah, akhire Gusti Allah ngandhapne ayat falaula nafaro niku sing diwingi dingge penguat keutamaane belajar. Lah lanjutane falaula nafaro niku nggih niki ayate waliyung diru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdarun. Nyapa kok wong kuwi mang kudu enek sing golek ngilmu niku wae lho. Engko nek wis paham ngilmu, semisal jenengan sak keluarga tunggale enek papat, sing loro dijak nyambut gawe, sing loro iki mang dilalah enek sing dipondhokne ning Lirboyo, ning Ploso. Paham ilmu agama. Kaya panjenengan ngene iki dilalah sing lanang iki mang mergawe, dilalah sing wedok iki mang ya ngaji muslimatan, ya kultum, ya apa. Lah supaya apa? Jenengan iki wau supaya engko nek jenengan iki wis balik ning kaume jenengan, ning grupe panjenengan iki wau, jenengan iso nyampekne kebenaran sing wis jenengan olehne niku wau. Ilmune Allah sing jenengan olehne niku wau. Tujuane napa? La'allahum yahdarun. Tujuane kaume panjenengan niku wau gen takwa, gen wedi dhateng Gusti Allah. Ngoten niku lho. Lah mila kaya panjenengan ngeten iki artinya belajar dari ayatnya Allah ini tadi surat At-Taubah menika
Kaya panjenengan niku entuk ilmu titik apa akeh. Barokahe majelisan apa syukur-syukur sing mondok ngono ki ning omah. Nek wayah jenengan niku balik karo kaum jenengan karo grupe panjenengan. Jenengan duwe kewajiban menyampaikan. Woh, iki mang aku krungu. Iki mang kiyaine nerangne tentang wajibe poso. Poso kuwi wajib. Wah, biyen ngerti ku poso ki ya sak-sake. Wah, tibakno kudu nyaur. Wah, tibakno ninggalne poso niki ora sak karepe dhewe. Kudu enek undur sing tenanan, undur sing syar'i dan sebagainya. Oh, aku iki mek gur kerja ngene iki ora cukup iki nek mek gur nganu ora oleh, iki bayar fidyah ora oleh iki kudune aku ki nyaur. Ya nek longgar sesuk ndang poso neh ngene. Terus tibakno bahaya, ninggalne kewajiban kuwi bahaya, dosane ngene. Lah ning omah niki disampekne. Ning omah disampekne. Ngoten. Lah tujuane tiang-tiang riyen niku kon golek ngilmu, engko nek jenengan wis entuk ngilmu, nek jenengan balik ning golongane panjenengan, sampaikanlah ilmu yang telah kamu dapatkan, sekecil apapun niku. Wis mbuh ngilmu tentang halal haram, hukum Gusti Allah, ketauhidan dan sebagainya. Entuk ngilmu, boh wong ki ora oleh. Wong ki ora oleh nyekutokne Gusti Allah. Tauhid iku kudu kenceng tenan. Wah, lah selama iki aku iki malah kadang malah tauhidku ora patek tata. Aku malah imanku kok karo ngene iki barang-barang mistis. Apa iki pesugihan iki. Kadang kan cekelane wong ira wenar-wenar nek sing cekelan apa. Cekelan sing sejati ya kuwi, cekelan manuk. Dah. Mungkin ra ngantuk. Ngono lho. Wis sengaja tak gugah. Wal muradu ta ingkang den karepake wa ta'limu ya iku mulangi. Wa ta'limu ya iku mulangi wal irsadu lan nuduhake. Lah sing dimaksud yung diru teng mriki, yung diru wau kan maknane supaya meden-medeni sapa taifah ngoten ta. Sing dimaksud yung diru teng mriki niku wau maksude wa ta'lim wal irsyad. Inggih punika mulang apa sing jenengan olehne niki jenengan duwe kewajiban mulangne ngono lho. Warahno ning wong liya, tuturno terus tunjukkan kepada orang-orang yang belum mendapatkan petunjuk. Wakeh teng Jawi niku tiang sing dereng ngertos. Oh, kaya jenengan bolak-balik ben ngaji mesti tak omongi to. Bu, Pak, ekspektasine jenengan masalah donya tinggalen. Ngaji ora usah kok gandeng-dandengne karo kebutuhanmu donya. Ngaji kuwi kewajiban nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah. Lah dilalah jenengan ning omah kuwi enek wong sregep ngibadah tapi selalu menggantungkan urusan duniawinya dengan ibadahnya. Moro-moro wonge ceklek. Barang kena masalah gak salat blas. Barang kena masalah biyen aurate tertutup, wah dibuka mebrak. Mecotot kabeh. Biyen ngibadahe wus bathuke ngetok, dengkule mlonyo. Cetuk wong alhamdulillah. Tapi ya krana kuwi mang niate seje ternyata. Urusan duniawinya digantungkan dengan ibadahnya. Moro-moro cowek. Lho niki tenanan wonten ngoten niku. Ndek wingi kula niku disowani tiang nggih karir. Maksudnya karir sekolah dhuwur yaan. Sanjang. Kula niku utang kula kuwathah, Gus. Utang kula niku kuwathah. Pinten? Sak menten, poh tibakno akeh tenan. Kaget aku ya. Lah niku teng napa? Nggih riyen niki masalah rumah tangga, masalah napa? Sampai kena pinjol barang. Wah, nggih. Kula niku sempat frustasi, Gus. Pengin bunuh diri barang. Padahal bunuh diri niki dosa napa mboten? Dosa.
Lah jenengan ikhtiare riyen napa? Kula niku pun berusaha tahajud, napa, ngibadah. Ngapunten kula pengen tanglet, Bu, jenengan ampun nesu. Jenengan nalikane mangkat ngibadah niku wau krana napa? Nggih kula niku tahajud duhanan kula duwe kepinginan utang kula gen lunas. Nggih jane mboten napa-napa nek dingge wong awam. Tapi nek niate jenengan terus-terusan ngoten niku, lah niki sing ndadekne jenengan ceklek karo ngibadahe. Bahkan kula sampai nate mboten salat blas. Kula nate pengin nyemplung brantas. Kula nate pengin ngene-ngene padahal bunuh diri dosa. Ternyata karena menggantungkan itu tadi kebutuhannya digantungnya karo ibadah. Padahal ibadah niki yang ibadah. Ibadah niki penghambaan seorang hamba kepada penciptanya. Surasa dipikir lah. Cobi jenengan rubah niate ngibadah niku wau sedaya krana Allah golek ridhone Gusti Allah. Wayah ngibadah hajat-hajate jenengan selehne riyin. Engko wayah ndonga dibudalne neh. Ditumpakne selawate panjenengan. Omong ngoten pripun? Lho, ses. Jos jis no hasile. Mulane kula mesti omong ngaji ning kene apa awale iki pengin foto karo Gus Idam. Pengen sugih, pengen cetuk, pengen sungkem. Kadang enek uang saking demene karo aku lho, masyaallah. Iki lho, tanganku iki kosek-kosekne ning cangkeme karo irunge iki lho. Kadang peh umbel barang keri. Tenan. Kadang ya breweke akeh, cekrik ngene. Aku kadang curiga iki lambe apa lekek aku. Lha tenanan iki ora guyon iki. Tapi nek jenengan kok ekspektasimu kegeden masalah ngono kuwi, wediku malah gelo. Engko ceklek karo ngibadahi jenengan akhirnya enggak sesuai, nggih to? Kadung mau angkat. Saya dari jauh, saya harus ketemu Gus Idam. Aja ngoten niku. Kula niku dididik teng pesantren. Wah, masyaallah jenengan ngerti nalikane kula mondok. Sowan masayih itu suatu kenikmatan yang luar biasa. Ket ning pondok wis dididik kula. Kon sabar. Penting ae budal sik sak kelas. Arep ujian apa arep nyapa liburan sowan sak kelas, sowan mbayai. Nek cetuk ya alhamdulillah, nek mboten panggih nggih mboten napa-napa. Sowan ngoten niku. Aja kaya jenengan memaksakan diri Gus Idam arep numpak mobil ngono wis saya dari jauh. Lah iki piye ning kono dinteni wong sak stadion. Ning kene saya dari jauh. Aduh ya kuwi mari kuwi tanganku tinggi perlas kuwi. Apa nganune? Heeh, tanganku tinggi lap kuwi. Mau wening, kadang aku ya numpak mobil suwerne ning ngono. Napa bah niki teles-teles umbel aku ya. Lah umbele jenengan napa wong jenengan mboten pilek kok umbule jamaah no aku ya ngono. Barokah aku ya ngono. Oh, rasa telateni ya kembloh. Dah. Jadi jenengan niate sing sae. Lah kaya kula semisal nerangne niat sing sae ngoten niku. Innamal a'malu binniyat niku kan ilmune Gusti Allah niku ya. Nggih to? Lah jenengan kula ngomongne niat ngoten-ngoten niku. Engko jenengan ning omah ya ngono, Nduk le niate sing tenanan. Anu, mulang jenengan mulang lho. Mulang niku ora usah ngenteni duwe madrasah, ora usah ngenteni duwe pondok. Jenengan ning sawah mulang iso. Ana wong kan ning sawah biasane ya ono enek wong sing seneng, enek wong sing susah. Ngono ya jenengan mulang apik, yo mulai salat. Mulang no mboten mulang. Ning ndi yamene? Salat sik engko budal nek. Melok piye? Wong melok iki mulang. Nggih to? Ana kancane arep nganu mari lep ngono tangane blowe tok mangan blab-blab ngono jenengan isuh sik. Diwarai sing apik bismillah sik mulang. Walaupun sederhana ngoten niku mulangi jenengan ning dia cetuk uang pokok jenengan marai perkawis sae niki mulang ngoten lho. Dan itu perintahnya Allah. Tujuane la'allahum yahdarun gen kita lan sedaya niki wau
tambah ajrih kalian Gusti Allah, wedi karo Gusti Allah. Paham nggih? Nah. Terus wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah taala. Wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah taala. Wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah taala wa id akhoda lan ing dalem nalikane ngalap, wa id akhoda lan ing dalem alikane ngalap sapa Allahu Allah misaqal ladzina ing janjine pira-pira wong akeh utu kang den paringi sapa alladzin alkitaba ing kitab liyubayyinunahu supaya mertelakake temen sapa alladzin ing kitab linnasi maring para menungso wala yaktumunahu lan ora ngumpetake sapa alladzin ing kitab wala yaktumunahu lan ora ngumpetake sapa alladzin ing kitab wa huwa utawi qaulu ta'ala iku ijabun kang majibake ditaklimi maring mulang. Dados wonten ayat niki dipun terangaken dan ingatlah ilingo nalikane Gusti Allah menika ngambil janji memerintahkan orang-orang Yahudi yang diberi kitab Taurat. Jadi ilingo nalikane Gusti Allah niku wau mendhet janji utawi merintahaken tiyang Yahudi nalikane kalih Gusti Allah dipun paringi kitab Taurat untuk menjelaskan ilmunya Allah atau untuk menjelaskan kenabian tentang nabinya Nabi Muhammad, tentang kenabiannya Nabi Muhammad kepada manusia dan tidak menyembunyikannya. Dados ayat niki njelasaken bahwasanya kalih Gusti Allah niku aide kon eling bahwasanya ketika Allah mengambil janji atau memerintahkan orang-orang Yahudi yang diberi kitab Taurat untuk menjelaskan ilmunya Allah dan kenabiannya Nabi Muhammad kepada manusia dan tidak menyembunyikannya. Jadi karena wong Yahudi kuwi biyen niku dikei kitab Taurat karo Gusti Allah. Ning Taurat niku jane wis digenahne, ciri-cirine sesuk enek khotamul anbiya, nabi terakhir kaya Nabi Muhammad, ciri-cirine wis dinganu. Wis suwek karo wong Yahudi. Gak disampekne. Wis diganti. Lah, artosipun di sini pada dasarnya ayat ini merupakan teguran keras kepada umat Yahudi. Yang mana mereka itu menyembunyikan kenabian ataupun kerasulan dari Nabi Muhammad. Namun para ulama juga berpendapat bahwasanya ayat ini bersifat umum bagi siapapun yang memiliki ilmu untuk menyampaikan keilmuannya. Terus ojo kok sembunyi. Jenengan ini nek duwe ilmu sampekno. Jadi ayat ini belajari awake dhewe nek awake dhewe iki duwe ilmu mbuh titik apa mbuh akeh iki sampekno wulangno. Ya minimal ning keluargamu dhewe kuwi mang warahno. Jenengan dilalah ngaji fikih babakan aurat, babakan toharoh, babakan sesuci, warahno ning lingkunganmu. Aja kok barno wong jenengan wis ngerti, wah iki najis iki apa, wong tuane iki ora ngerti, meneng ae. Kancane ora ngerti, meneng ae. Halal haram disampekne tenanan. Terus aja menyembunyikan. Aja menyembunyikan ilmune Gusti Allah. Jadi koyoto semisal jenengan faham bahwasanya sholat kuwi wajib aqimis sholah wa atuz zakah. Perintah Gusti Allah niku jenengan kon sholat, ngedekne salat, menunaikan zakat, bayar zakat. Niki yo disampekne tenan, dielingne ning wong liya, diwarahne ning kancane. Ndik wingi wakeh to ngoten niku. Sono apa sadurunge Idul Fitri lali zakat ngene kan kathah. Ayo wae zakat fitrah, wae napa iki mumpung sadurunge salat nganu dilekne ngoten niku. Mantun niku kaya poso,
Poso iki perintah Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Iki wajib Pak, iki wajib. Terus mantun niku walillahi 'alan nas hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Wong sing mampu mangkat, mampu budal, mampu biayane, mampu fisike haji. Lah kuwi ya perintah Gusti Allah. Rukun Islame dibenderi kabeh, ditata kabeh sampai nih. Lah niku. Terus jenengan nek duwe ilmu ya aja disembunyiekne. Aja sembunyiekne maksudnya ora diwarahne utawa ora diamalne. Lah niki mboten sae. Man katama ilman aljamahullahu bilijamin minnar. Sapa wonge sing nyembunyiekne ilmu, maka Allah akan memasang pasung dari api neraka. Ya duwe ilmu tapi menengahi, ora kok warahne, ora kok ulangne. Sesuk dipasung saka geni neraka. Naudzubillah min dzalik, Allahumma salimna. Lah menurut pendapatnya ulama, ayat sing nembe diwaos niku wau ini adalah ijabun li ta'lim. Niki ayat yang menunjukkan kewajiban, bahwasanya kewajibannya mengajar. Jenengan mulakno timbah hadroh tau tak omongi to, kowe aja mek hadrohan ae. Sampean iki wis iso sing banjari, sing apa mulango. Enek sing mulang vokal, mulang apa, nabuh, ngulango. Wong ini gelem ngulang marai perkawis sae, selain itu akan menjadi buah dari ilmunya, ilmune niku bakal tambah. Niku lho barokah ngulang iki ngoten niku. Malih tambah, malih ngerti. Mulangi penting banget. Aja kalah karo Mas Helmi sampai ngedekne Al Yasmin, padahal kan Cita Entertainment ya wis gede to. Wis josis to. Nah, mari kuwi jek diulangne ngedekne Yayasan Al Yasmin, mari kuwi ya ngulangne ning santri-santrine niku wis enek 1000 sing iso apa wi? IT ngumpulne drone, ngumpulne apa lah, ide ngumpulne balon nyeblok nek kok. Ya mending cah Al Yasmin kono pian. Wis ngoten niku ngulang. Wa qaulu ta'ala lan dawe Allah Ta'ala wa inna fariqon minhum layaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wa inna fariqon lan temen setuhune sak pondo minhum saking nas iku layaktumuna yektine kang ngumpetake al-haqqa ing barang kang hak wa hum hale utawi fariqon iku ya'lamuna kang padha ngerti sapa farik. Nah, dadi sak temene golongan dari manusia sing dibahas kuwi mang golongan dari manusia niku wau sing ahli memang ngerti barang sing hak, sak temene ngerti perkara sing hak. Nah, ngerti perkara sing hak namun ora disampekne kuwi mang. Sungguhnya mereka dari manusia itu tadi dia tahu perkara yang hak tapi diumpetne, ora diomongne. Padahal awake dhewe iki duwe kewajiban nek pancen awake dhewe iki ngerti ya kudu nyampekne barang sing hak, barang sing bener. Dadi aja diumpetne. Ada suatu golongan yang menyembunyikan sesuatu yang hak padahal mereka tahu. Wa huwa utawi qaulu ta'ala fariqon ila akhir iku tahrimu dalil kang ngaromake lil kitmani maring ngumpetake ilmu. Lil kitmani maring ngumpetake ilmu kama kola kaya oleh dawuh sapa Allah Ta'ala fi syahadati ing dalem ayat kang mertelakake persaksen. Wa may yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, rupane ayat wa may yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Waman utai sapane wong iku yaktumha ngumpetake sapa man ing syahadah fa innahu mongko sak temene man iku athimun kang lacut apa qalbuhu atine man. Ya sak temene kan enek golongan sing ngumpetne barang sing hak padahal wong kuwi mang ngerti. Lah ayat niki ayat sing salah satu ayat sing kena tinggi dalil bahwasane ngumpetne utawa nyimpen ora nyampe nih ilmune Allah niki perkara sing haram.
perkara sing haram kaya contone ya kuwi mang jenengane ngerti wah iki ora apik iki apa jenengan meneng ae ora kok sampekne lah niki mboten sae kaya enek ilmune Allah ayate Gusti Allah wabil walidaini ihsana wabil qurba kon gaya apik karo wong tuwa loro terus keluarga dekat kowe karo keluargamu wong tuamu iku kudu apik karo dulur-dulurmu sanak saudara kudu apik lah sampeyan ngerti tapi ya ora kok lakoni, mari ku ya ora kok sampekne ning wong-wong sing ora ngerti. Lah niki mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng kudu disampekne. Kowe berarti kaya wong Yahudi kuwi mang wong Yahudi padahal Taurat kuwi wis digenahne ning kono arep enek nabi, ciri-cirine wis kaya Kanjeng Nabi Muhammad ora disampekne. Lah sing dhuwur mang mulakno ayat teguran keras bagi orang Yahudi salah satune ngono kuwi. Karo menunjukkan beberapa ulama menunjukkan tentang kewajiban ngulang. Terus sing niki wau sing diwaca ae dewa inna fariqan minhum la yaktumunal haqqa wa hum ya'lamun. Lah niki dadi dalil bahwasane ngumpet ning ilmu niku wau haram. Tahrimul kitman. Kama qala ta'ala fi syahadah ama yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Terus niki kaya dene ayate Gusti Allah sing jelasne, sing nerangne tentang persaksian. Sing tentang persaksian. Artosipun sapa wonge sing ndelikne persaksen, ngapunten wis contone langsung ngene contone. Kaya jenengan iki umpamane nyekseni, wah iki mang kecelakaan iki kejadian sing asli ngene. Roh nyatane apa? Jenengan tapi ora gelem duduh nih kenyataan nih padahal ngerti wah sing salah iki mang sing motor Vega asline ngene lihat di mata kepala sendiri ngono ya toh terus jenengan meneng ae Vega karo Jupiter udur-uduran ini takoni jenengan wis ngumpetne meneng ae lho niki nek teng Quran niku fa innahu athimun qalbuh ini salah satu durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyumbunyekne persaksen wi termasuk durhaka karo Gusti Allah. Wis misal dadi saksi ngono lho ning ngopo ngene sidang-sidang ngene lho. Kowe dadi saksi ning sidang ngono kae padahal sampean ngerti kenyataane tapi ngumpetne. Umpamane aku utang piutang karo Danu ngono. Saksine badol. Aku utang Danu utang 1 juta yo saksine badol ngono. Ane badol dilalah engko teko setahun ngono badol saksine kowe todol kae ngono. Aku ndilalah badol kongsi karo aku. Dol gen wengko nek takoni Danu Guse kae apa diutang 1 juta. Kowe muni ora Dol. Daripada tak nyaur Danu mending ngopi karo kowe aku ngono. Dilalah badol iki nyembunyekne persaksen kuwi padahal badol ya kelingan. Lah iki termasuk durhaka kepada Allah termasuk dosa kepada Allah. Lah teng mriki disampaikne fa innahu athimun qalbuh. Dadi ora trima dosa sing sepele, niki sing dosai atimu barang niki lho. Ora trima ucapane panjenengan ati. Atine panjenengan iki ya termasuk durhaka kepada Allah. Naudzubillah min dalik. Mulakno nek duwe ilmu sampekne, iso apa ngerti apa sampekne, diwarane sak-sake. Sak-sake apa nek ilmu tentang hukum-hukumnya Allah, syariat Gusti Allah. Lho niku penting banget. Penting banget. Penting banget. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'atalan ora maringi sapa Allah aliman ing wong alim ilman ing ilmu. Ila wa akhoda angin ngalap sapa Allah alaihi ngatasé alim. Minal mitsaqi bayane saking janji ma ing perkara akhoda kang ngalap sapa Allah ma ing perkara akhoda kang ngalap sapa Allah ala nabiyina ing ngatasé para nabi ayubayinu tegese yen to mertelakake sapa nabi linnasi maring menungso wala yaktumuhu lan yen to ora ngumpetake sapa nabi ing ma. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma'atallahu aliman ilman ila akhir. Allah Subhanahu wa taala niku mboten maring ilmu dhateng tiyang alim kecuali
kecuali Allah Subhanahu wa taala niku menagih janji kepada orang tersebut, seperti halnya Allah menurunkan napa niku wahyu kepada para nabi untuk disampaikan kepada manusia dan jangan sampai disembunyikan. Jadi wong iki nek ditakdir ngalim ya tugase kon nyampe ning ilmu niku wau. Jenengan iki ditakdir gelem mangkat ngaji, mari oleh ngilmu niku wau, ya hendaknya jenengan iki wau marahne ning wong liya. Ya mbuh bojone, anake, apa jenengan sing nom-nom muni ya ning wong tuane diwarai sing sae. Dadi Gusti Allah ngeduk ning ilmu dateng tiang alim, tidak ada kecuali Allah juga menagih janji seperti halnya janjinya untuk disampaikan, seperti halnya Allah menurunkan wahyu kepada para nabi untuk disampaikan kepada manusia, terus yo ora disembunyiekne. Pokoknya apa sing Gusti Allah ya disampaikne kanthi sae. Lah ngoten niku. Mila kaya jenengan wis pokoke duwe ilmu, ngerti wa ashiruhuna bil ma'ruf, wongi bergaul karo keluargane karo bojone kudu apik, bergaul komunikasine sing apik. Ngono kuwi ya sak liyane kok lakoni niki ya sampekno ning wong lintu. Tuturno ning wong lintu niku penting banget niku. Penting banget. Dadi aja mek gur demen ngaji terus nggih pinter-pinteran aku lulusan kene ngono mboten ngoten niku. Tapi diwarahne. Karo cakruk, karo ngopi, cah saiki kan senengane kopi pagi. Ngene ngomongne ya sing positif. Ora kok bareng ndro ngaji mek nggih banggan-bangganan aku malam Selasa ning kono, Sorsingon, aku malam Jumat ning kono, tapi barno enek wong mendem ngono, jos tepak. Ngono ya dielekne. Wi haram, wi ngene, aja ngono to, Bro. Ngono. Ana wong maneni wong tuane, ilmumu tokno. Ning Quran kuwi perintahe ade kon birrul waliden. Karo dulure ya kudu apik, aja ngono kuwi. Ngoten lho. Dadi jenengan kudu dadi alarm. Nek mek ngaji baru nggih bangganan, aku tamatan pondok iki. Mari kuwi nggih guk-gukan, kemudian mari kuwi ora ditularne ning wong. Nek ra ngono mek nggih banget aku iso maca kitab iki ngono. Tapi malah dirinya penuh dengan hasud, iri dengki, caci maki, namimah, adu-adu. Lah niki bahaya. Paham nggih? Ampun ngoten niku. Dadi jenengan olehmu nek ngaji ketenangan ngene iki apa? Wah, oleh ngilmu. Aku ndik ngiso wenangi mari maca selawat. Ana wong ketaran ra tenang wehno ngono kuwi. Jajal wacana niki. Ana wong ketarane arep bacok-bacokan. Jo ngono. Ora apik, jejeg-jejekan ae. Ora. Jo ngono kuwi. Ngono ya sak isomu senajan kowe ra apal dalile, sampean ra apal dalile, kuwi jenengan nek iso ya ngono kuwi, apa sing tau kok rungokne kok kuwi sae. Ngono sampekno. Ana kancamu ra salat iki wajib lho. Pak. Lho, salat kuwi wajib, aja ngono kuwi. Lho ilmu niku kudu ditularne ngoten niku. Dan ilmu dadi jenengan tahu krungu dawuh Kanjeng Nabi niki, idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salas. Nalikane anak Adam mati, menungso mati lho, seluruh amalnya kan terputus kecuali 3 hal. Sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi au waladin sholihin yat'ulah. Sing paling mutaaddi paling menjalar karo paling suwi di antara 3 ini. Jadi kan memang enek hadis nalikane menungso mati seluruh amalnya terputus kecuali 3 hal loh. Iya toh, paham toh? Sedekah jariyah, ngilmu sing manfaat, mari kuwi anak sing soleh. Dari 3 hal ini sing paling menjalar paling lama sampai kapanpun niki ngilmu. Sedekah jariyah niki sampai jenengan ninggal ganjarane pancen mili. Contohnya bangun masjid, madrasah, pondok ngoten to. Ning cara kekuatane masjid ngoten niku kan paling pirang ewu tahun ngoten to.
Terus mantun niku cara kemanfaatane kan mungkin wong sekitar, pomo musafiro kan wong pira ngono to. Nggih to? Nah, pemusari. Lho Gus, nek anak sing soleh Gus, anak sing soleh. Anak sing soleh, anake ninggal ya wis, nggih napa mboten? Tapi nek ngilmu niku nek diwarahne, bar kuwi diwarahne wong nek, warane wong nek, masyaallah luar biasa. Mulane jenengan kudu ndonga muga-muga duwe keturunan sing ahli ilmi wa ahli khair niku penting banget. Jenengan pirsa Syekhuna Khalil Bangkalan, Bae Lora Abdullah Zubair Bangkalan. Niku sing beto Alfiyah teng Indonesia. Kitab Alfiyah. Dene pengen maca kitab, pengen ngarang kitab niku kudu menguasai Alfiyah. Ini sing beto Mbah Khalil Bangkalan. Lah sakniki dipelajari di berapa pesantren, berapa juta santri. Mili terus niku. Barokah teng Mbah Khalil. Lho ora main-main ngilmu niku. Mulane nek enten tiyang alim niku nggih sungkem. Aja sampe melok-melok karo bocah sing sok-sokan. Padha-padha menungsone nyapa salaman kudu kaya ngono kuwi. Nggih napa mboten enek to ngono iki. Karo wong tuamu ora ngono kuwi. Lah kan wong tuamu ya urung karuan nek kabeh ki ngalim. Sing ngeslot kan ya enek. Ya ora? Aja ngono kuwi nek enten wong alim ya kudu lho jamaah ST karo ada ulama ada orang alim harus tampil. Iso mung ngamane ngamanno, iso mung hormat nyapo derekne derekno. Lho kuwi barokah gede banget wong alim niku. Mengajarkan kebaikan karo santrine diulang neneh mutaati jalar teng pundi-pundi. Lho kaya kitab Alfiyah niku sok pondok ngendi sakniki sing ora melajari Alfiyah gitu. Santri niku wis kabeh lomba-lomba hafalan Alfiyah. Lho bayangno barokah sing dibeto Mbah Khalil masyaallah. Sak Indonesia sakniki melajari Alfiyah kabeh. Ngilmu masyaallah luar biasa. Jenengan diulangne oleh ngaji kok ngendi diulangne ilmu apa kesaenan apa titik wis sampai nih kabeh. Waqala bahkan sampai Allah Subhanahu wa taala nyanjung wong sing ngulangne ilmu ngajak nyedhek ning Gusti Allah karo nglakoni amal saleh. Waqala lan dawuh sapa Allah taala wa man utawi sapane wong iku ahsanul luweh bagus apane kaulan pengucape. Wa man utawi sapane wong iku ahsanul luweh bagus apane kaulan pengucape miman tinimbang saking wong da'a kang ajak-ajak sapa man ilallahi maring Allah wa amilalan amal sapa man sholihan ing amal kang bagus. Bahkan Allah sampai menyanjung tiang niku sing ngejak nyedek datang Gusti Allah marai perkara apik karo nglakoni amal soleh. Dawuhipun Allah apa enek omongan sing luweh apik daripada omongan sing nyedekne wong kuwi mang dateng Allah Subhanahu wa taala karo omongan sing ngejak nglakoni amal soleh. Niku dawuh Gusti Allah. Apa enek omongan sing luweh apik karo perilaku sing luweh apik nyedekne wong ning Gusti Allah karo nglakoni ngejak wong nglakoni amal soleh. Ora enek ucapan sing luweh apik. Mulane jenengan niku nek pengen dadi wong apik, nek dawuh Ibnu Athaillah Sakandari niku ngeten, la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka alallahi maqaluhu. Aja kekancan karo wong sing ucapane lan prilakune ora nyedekne ning Gusti Allah. Krana ya iki mang ayate. Ora enek ucapan sing luwih apik daripada ucapan sing nyedekne ning Gusti Allah karo perilaku sing ngajak nglakoni amal soleh. Lah kuwi. Terus waqala lan dawuh sapa Allah ud'u ngajak sapa sira ila sabili rabbika maring dalane pangeran sira. Ud'u ngajak sapa sira ila sabili rabbika maring dalane pangeran sira bil hikmati kelawan hikmah wal mauidati lan kelawan pitutur al hasanati kang bagus. Terus jenengan niku iki sing dawuh Gusti Allah lho. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah
wal mau'idotil hasanah. Ajaan ngajak sampean ki ngajak wong ning dalane Gusti Allah dengan hikmah, dengan mauidhah hasanah. Mauidhah hasanah dengan nasihat-nasihat yang baik. Maksudnya dengan hikmah niku pripun? Dengan Al-Qur'an, dengan sunnah, dengan nasihat-nasihat yang baik, dengan peringatan kejadian-kejadian sing dilakoni nabi-nabi terdahulu, adab-adab, siksa-siksa. Loh, jenengan niku penting cerita nabi-nabi ngene penting. Jadi semisal enek wong dituturi angel. Kaya sakniki niku wong lho, saiki negara wis enek lho sing anu. Kuwi negara sing jarang nasihat kuwi mesian. Sing lanang karo lanang oleh rabi iki ngendi? Jerman. Alah iki wong ra pendidikan kabeh. Enek sing Jerman, Thailand. HP ku ndi tak telepone presiden tak takonane. Kowe aja syukur omong bahaya iki sing dengelok internasional lho. Heeh. Karena enek to sing lanang karo lanang oleh. Padahal kuwi ning nabi-nabi terdahulu wah ceritane bahaya, Pak. Kuwi ning umate Nabi Lut, iya toh? Innakum la ta'tuna rijal syahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Sesungguhnya kamu telah melampiaskan syahwatmu kepada sama laki bukan kepada perempuan. Kamu benar-benar kaum yang melampaui batas. Kuwi mang gebleh seleteh ya. Akhire wis langsung wes muduk morat mari siksane Gusti Allah. Loh, sampean iki kudu lho Pak, kadang yo cedhek-cedhek wong sepuh. Yo kaya kuwi mang lho kaya abahku nyeritani cah mendem mang lho, ngomongne siksa kubur. Ae dhewe kan kadang lali to, mlakno karepe dhewe, urip sok penting bahagia. Nyapo kaya kowe tau mati. Kan ngono to. Didik-didik ancah-ancah ngono. Ra ngono engko nyetatus ning WA. Kaya apik-apik dhewe. Tau ngerti neraka ae. Enek bocahku sing tukang nyetatus ngono kuwi mari diomongi nyetatus. Klambine abang. Jenenge kentus. Mulane aku mari ngomi kentus ngono. Ayo tak enteni sampe nyetatus tenan tak jotosi lho kowe ngono. Ya panggah iso nyetatuse sok emben. Enteni aku wis lali. Dadi ngono kuwi, yo tenanan. Iki umate Nabi Lut yo ngono kuwi. Wis ngruwagas lanang barang disaruk. Lanang disaruk. Wis akhire kuwi diadab karo Gusti Allah langsung udan watu. Mari kuwi langsung digrujuk sembarang kalir. Wis umat-umat Nabi terdahulu kan akeh sing atraksi-atraksi ngono kuwi. Iki nggih contoh awake dhewe, umat Nabi Hud krana syirik ora patuh karo Nabi Hud terus bermewah-mewahan. Senengane bermewah-mewahan. Usum apa ngono tuku. Usum ninja aku dikeki uang kok. Nyapa aku ora tuku kok. Cah panas ngene. Dadi uwake, Pak. Ternyata uwakeh uang niku, kula niku kan biasa mungguhku sampai detik ini. Wong kula wau omong sampai Margono mang ngeruh aku, omong karo Ning aku mang iya to no. Novel sesuk parkire delikne kabeh mobil-mobil. Karena aku iki krungu-krungu anakku iki budal sekolah kadang nduding kendaraan. Ini ngono mari kuwi mangkat numpak kuwi gek sak supir-supir yo sejene demen karo novel iki yo manut. Paling yo karena anakku. Ae njukting ngono. Terus aku mang wis omong, sesuk wis nganu ae nek iso benisuk apa ya mendino ae. Pokoke dalan sing arep diniwati novel sekolah kuwi wis ora usah enek mobil ning kono. Delikne ae aku ngono. Seneng tak omongi dhewe, omongno dhewe, kuwi mobil kabeh titipan. Mandek teko kono tapi maksudnya kan titipane Gusti Allah. Aja kok warai roh. Bapake iki duwe apa rapik ngene rapik aku muni ngono kuwi.
Tapi anjen wong iki yo akeh sing ra kuat ngono. Kaya aku ngene, kula iki disawang kaya wong sugih, Bu. Kaya wong duwe dhuwit. Oh, layak. Jan akeh wong kalungan kulkas tenan lho. Roh aku ngene wis ngomong enek wong iya. Mane ngaji. Ngaji wis nyekel mik ngono lho. Nek nyekel mik, aku teko ngene wis langsung ngajine ora blas ora enek dalile. Blas ora enek dalile. Dadi wis ngomong ni wis ngonek ya aku teng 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 sing ngomongne kemewahan, ngomongne apa. Aku iki apa to iki aku ya ngono. Karena kula niku ya ora ngrasa arep piye-piye mboten ngrasa. Bagi kula lha niku titipane jamaah. Kula pun ngomong karo Jibor, pokoke apa-apa nek engkeki wong kuwi minangka ngregani sing engkeki aja didol. Nek sora adol-adol, ngedol sing lek kutuku dhewe. Mulane kok videotron ngeten iki krana kome Mas Helmi to. Tak kon ngopeni tenan cah media. Sampai amoh engko lagi ngabari neh aku. Ora Mas Helmi. Sampai amoh engko ngabari neh. Lah dilalakan ra amoh-amoh. Dik kapan kaya rada kepira apa ning ngono to langsung servis nih ngubungi Mbak Cita. Langsung dikirimi servis derek beres. Pokoke kula paling menjaga apa kuwi sing nek engkeki wong tak jaga. Ngono. Lho HP kan turano akeh nek engkeki wong-wong ngono iki. Nyapa kowe deham-deheme. Ya mbuh engko sing oleh sapa yo akeh tenan dos aku. Heeh, akeh tenan. Tapi wonge kadang ya ora kuat ngono lho. Rekawan ra kuat, kadang ra kuat. Aku ya wayahe riyo-yo ndik iki tak kei parcel kulkas e. Gen kalungan kulkas. Nek ra kuatne ya kutub utara. Ayo wong ra kuat iki wis lucu. Enek wong sowan apa silaturahim ngono lho. Enek wong silaturahim ning ndi ngono jarene nyapa. Iki golek apa ya Allah. Pikirane wong silaturahim iki lho sampai wis disuudoni apa ngono wis bahaya. Jenengan juga gampang suudon. Bangsa ini butuh kerukunan. Suatu keberhasilan apapun tidak akan ada gunanya dan tidak akan bisa dinikmati tanpa adanya kerukunan. Kowe ndonga ning Gusti Allah, pengen Avanza, pengen Innovaribon. Berhasil tuku, tapi mari kuwi arep bojomu kowe ora rukun. Numpaki penak ora? Ora penak. Kaya piye ae ngono. Rukun iki penting. Rukun iki penting banget. Rukun iki nomor 1, Pak. Bangsa iki kudu rukun. Aja panggah bahas politik. Apa-apa bahas politik. Kaya aku ning tas ning Pak Jokowi. Lah aku kan ket biyen pengen mriko ning ra enek wektune kan ngono. Dilalah kemis ndikne aku silaturahim. Wis kene matur apa eneke? Pertama kula matur suwun ngaturaken sugeng riyadin, ngapunten ingkang kathah menawi kathah lepate. Kan aku yo kerep to ngaji ngomongne Pak Jokowi ngono. Yo ngapura, aku yo ngapura. Kula matur suwun pas jenengan dados presiden, kula pun diundang teng istana ping kalih. Ping 2 aku diundang ning istana. Cilik dhewe. Ning kono mek nyekukruk meneng ngene tolah-toleh. Lah piye kiai-kiai sepuh kok kene uduk kiai, uduk ulama, uduk tokoh. Gusing garangan, omahe Karanggayam. Sadar diri, sadar posisi, liyane wong alim-alim wong pinter, aku wong goblok. Menenge aku ngene. Tak kira diundang ping pisan, tahun sesuke diundang nek. Cetukan Pak Jokowi. Gus, pinarak Karanggayam Pak Jokowi, aku ya ngono. Nggih Gus, insyaallah. Akhirnya sing dolan rene putrane Mas Gibran, pas dadi wali kota. Dadi wapres ora lali karo aku rene neh. Kan ya wajar nek kene bar kuwi matur suwun. Dilalah wong ra kuat kalungan kulkas. Duh, sepele. Aduh. Jadi ngono kuwi wonge aja piye terlalu muluk-muluk. Tapi saya kagum, hebat. Aku enggak peduli. Diarani aku apa-apa mboten peduli. Nek kula tugas kula pokoke Senin Kamis aku mulih. Mbuh jamaah iki enek wong pira,
Ya aku panggah ngene iki Pak, Senin karo Kamis. Cita-citaku sampai esuk wis ngono kuwi, mbuh cah-cah iki aku wis viral apa ora viral, cah-cah iki arep ngetutne aku apa ora, kula ora ngurus. Bagi saya ini perjuangan untuk diri saya sendiri, untuk ketahanan imanku dhewe-dhewe. Sing butuh sabilu tobat niki uduk aku apa jenenge? Sabilu tobat iki ora butuh awake dhewe, Pak. Sabilu tobat ora butuh awake dhewe. Jenengan aja pisan-pisan ngrasa dibutuhne sabilu tobat. Sing butuh sabilu tobat ya awake dhewe, termasuk aku iki lho. Lho cara ra nek sabilu tobat awake dhewe ngene iki nyapa? Kowa-kowa, riyaya ndiki ora rutinan maca zikir jenengan. Ngrungokne pengajian. Ora to. Aku roh sing mendem roh aku. Iya ora? Terus nyapa ae dhewe sok-sokan. Wah, sabilu tobat yo ora enek aku ora jalan. Wah, sing butuh sabilu tobat saya. Butuh sabilu tobat saya. Saya itu seperti itu. Aku ora mikir aku. Dilokne wong piye-piye ngono wis ora mikir. Majelismu ora bermutu ngene-ngene. Iya ora urus. Ning nyapa kabeh bodho rene aku yo ngono. Kalungan kulkas. Tapi ini ora krana kehebatannya Gusti Dam. Ini adalah hadza min fadli Rabbi, ini anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Lah kita semua yang menjadi pengurus di sini, jamaah di sini harus menjaganya dengan baik. Wong buktine pikirannya ade tenang ning kene. Pengajian rung lekas atine ade padang kok ning kene. Ya ora? Ki ora kabeh lho, Pak. Panggenan iso koyo ngene, menenangkan, menentramkan. Ya ora? Tapi kita tidak usah berusaha menjelaskan kepada orang-orang yang tidak mengerti kenyamanan yang ada di tempat ini. Sampai kapanpun mereka tidak akan tahu. Tenanan, weh, lah kaya ngene lho, kurang nyaman piye ya? Pak Haji, sehat. Mriki Pak Haji, celake Pak Hani lho, kurang nyaman piye ya? Tiba-tiba ada jambul biru datang, Pak Wabub. Kurang ses piye? Kayak iki nek penampilan ngene ketoke Pak Herli iki, Mang. Nite Herli to? Ono bar napa? Bal-balan. Timnas menang napa kalah? Alhamdulillah kalah. Yes. Timnas kapan-kapan tak undang ning kene, disotrek ning kene, disuwuk ning kene gen menang. Lho kuwi melu rutinan ping pisan ono timnas. Weh. Lah bal ra iso ucul Pak wi. Kelet. Terus. Lho tenanan, mohon maaf timnas hadir di ST satu kali saja. Beh tenanan. Musuh arep nyawangi bali ning ndi kelet. Tenan kuwi lho ora percaya takonono. Aja nyepelekne tenan. Tapi ya Allah, pokoke jenengan iku sing padang, rukun. Kaya ST ini demen aku. Delok teng mriki. Wong lumpuk kabeh to. Ayem ning kene mbuh wong duwe dhuwit, ora duwe dhuwit. Oh, ayem lho, damai ngono. Ning omah susah teko kene bunga. Teko kali nyebrang kali ya wis seneng. Kaya ngono kuwi lho. Domongi ya. Aku mangi sore mubeng bengaro ning budrek ya, no. Tuku punten ning kono budrek. Budrek wis jibek, ngono kok jibek to no, ngono. Nggo ngomong tambah mumet neh aku. Wis mulih ngono. Mulih akhire mumet. Sirku gletak ngono. Barang lingguh ning kene waras. Wah, tenan ampuh tenan. Wis dijogo. Ning kene ae. Ya lambimu kuwi nggono Ariyati tempuk wis malah rusak negara. Ya iya aku iki wis ngono kuwi. Ceritane kula niku ngoten niku. Tapi wis mboten masalah. Komar dilokne wong ngene. Tapi aku nggumun. Beliau Pak Jokowi itu salah satu inspirasi saya. Bukan masalah politik, bukan masalah apa, keikhlasan. Luar biasa Pak. Tamune kaya aku ngono, akeh. Tapi nek kula kan saiki wis enggak kuat tak tinggal turu. Sing ngantri iki atusan, mari kuwi engko nek tamu sing rada penting, maksudnya nggih wali kota, bupati, ngoten niku kadang antri kedap mengke dipinarakne, nggih wis lumrahe to. Lumrahe pantese dipinarakne ngoten niku. Sing ngantri niku enek wong atusan, ya Allah, foto kabeh. Kok kuat.
Loh tenanan aku takok karo Pak Haji iki. Iki ya aku niatku cerita engko netizen kowe ora usah ngujat kowe uduk grupku noe. Heeh. Loh kowe uduk grupku ora usah ngujat wis ora usah komentar. Iki majelisku dhewe kok sing ngongkon melok rene sapa kan ngono. Loh aku cerita tenan jenengan tak anggap keluarga. Kula sampe matur, ngeten iki jenengan remen to Bapak. Jenengan iku nampa tamu ngeten iki remen. Nggih mboten remen ngoten mboten Gus. Basa Jawa biasa. Biasa piantune. Mboten remen ngoten mboten Gus. Lah ten napa kok ngeten napa mboten saya? Loh capek Gus, kayak gini capek, tapi kasihan. Ada yang dari Sulawesi, Kalimantan, Sumatera dan itu nunggu mulai lama. Terus tak tanya pengennya apa? Salim sama foto. Ya udah, dulu saya berdiri nggak kuat sekarang duduk. Ya Allah, semisal saya yang jadi mantan presiden 2 periode, pilih turu nikmati urip karo maidu. Cara aku, iya ora? Lho cara aku piye ngono? Wong cacah ngene iki lho ora dadi presiden ngono lho. Duwe dhuwit titik wis ngeslat iki. Cacah wi. Ya Allah, sabar. Istimewa, sabar. Terus iki sing penting, yang saya ambil salah satu pelajaran. Beliau menyampaikan seperti ini. Jenengan tapi sehat nggih Bapak, alhamdulillah, pangestune Gus. Jadi ujian terberat saya itu dulu waktu jadi presiden, dihina, dihujat, dicaci, dijelek-jelekan. Jadi saya dituntut untuk sabar, padahal pada waktu itu saya memiliki power. Sabar pada waktu memiliki power, paham betul? Paham. Itu berat, itu sulit. Tapi beliau berhasil menahan gue. Wes nek jenengan ora mudeng, contohnya ngene. Enek uang moro-moro muni ngene. Aku 3 tahun ora mangan sego. Manganku sego jagung. Lah nek wong kuwi pancen mampu tuku sego beras tapi mangan sego jagung, sabari wong kuwi hebat. Padahal mampu tuku to. Tapi nek wong kuwi ora mampu tuku sego beras, tapi kok mampune sego jagung baru kuwi muni sabar aku mangan sego jagung. Sabare kan ya sabar krana pancen ra mampu. Ya ora? Umpamane Margono wis dilokne wong. No, kowe elek. Kowe ngene, kowe ra duwe apa-apa. Lah Margono sing ngelokne gawa di dhuwur utawa sing ngelokne umpamane Pak Haji Beki ngono wis. Sing ngelokne Pak Haji Beki duwite luwih akeh, jabatane luwih dhuwur. Margono muni wis bene aku dilokne Pak Haji Beki sabar. Tapi kan sabare pancen krana ora mampu bales to. Kok mbales diduwiti ya selesai. Pancen ndak ngatasi to. Loh, kaya Margono ngene kok curhat karo wong. Aku lho ben ngaji karo Guse dielek-elek dilok-lokne. Aku sabar. Kan pancen ra mampu bales. Ya ora? Nah, istimewanya Pak Jokowi waktu memimpin bangsa ini delok bangun apa ae. Programe sing berhasil apa ae. Ora kok iki kampanye lho, Pak. Beliau ini ya ora arep macung presiden lho. Iki nggih belajar awake dhewe. Dilokne Fir'aun, dilokne apa, ya ora? Diceluk Mulyono, diceluk apa, diceluk wis ngene. Padahal TNI pada waktu itu ya duwe, polisi ya duwe, kejaksaan ya duwe, tapi ngempet. Sing ngelok-ngelokne panggah urip to. Lah cara aku ngono, Margono ngelokne aku gek aku duwe power. Mbane Margono ngelokne aku, Gus Idam iki jen nganyel ning ngene-ngene. Tatoe tak telepon. To. Pedoten gulune Margono jam 3. Selesai to, Pak? Gek tato wi mesti pilih duit 2 juta wi. Iya to? Pinten iki Gus taripe? 5 juta to. Mangkat. Di Margono turu ngono moro-moro pisah. Guluku ning ndi ngono ya? Ya ngono, ya ora? Lho. Dituntut sabar padahal memiliki power. Abot napa mboten? Nek sabar pancen awake dhewe ra mampu, kuwi umum, wajar. Tapi nek duwe power kok sabar. Masya Allah. Angel, Pak.
Mulakno masyaallah, ae aja dadi wong sing melok-melok ngelok-ngelokne wong. Sudahlah kalau ada orang yang memang baik, berkarya, akui dengan apa adanya, gitu. Nek pancen ra iso ngelem, meneng ae. Ngoten lho nggih. Negara niki gen gayeng, ngoten. Gayeng ngoten. Ya Allah. Tapi aku nyeritakne ngene iki digoreng aku. Tapi aku yo gumun. Nek sing mara ning tokoh pejabat aku iki kok geger ya. Hibah ngono lho. Mas aku yo akeh sing marame Pak Jokowi. Nyapa yo masalah yo? Ngerti ora jenengan? Ganteng. Mek koyo ngene. Pansos. Sanoke aku pancen berbahaya sanoke. Yes, tapi ya Allah. Tapi pokoknya muga-muga bangsa iki adem ayem. Adem ayem jenengan tak aturi yo Pak Jokowi monggo pinarak teng Blitar aku yo ngono. Sengko kapan-kapan gen rene, dongane gen sehat. Ya Allah, alhamdulillah. Saiki dhewe koncone kan yo reno-reno to. Reno-reno, jenengan wis ora usah mikir reno-reno ngoten lho. Senek sing muni Gus Ikdam paling golek dhuwit peh yo isin to, Pak. Moro-moro ruwono. Mosok njaluk dhuwit ngono. Aku yo gayaku yo gagah ngono. Macakan duwe ngono. Pomo kepepet yo pilih nyilih Pak Haji Beki to aku. Yo isin to, Pak masamu juragan sarung kok kene. Kene ora mental-mental peminta ngono ki ora, wae dhewe CEO, wae dhewe kelase. Ning nek dipeksa dikeki yo gelem. Ya lumrahe manusia ngono ya. Kesel aku no ngaji terusno dhewe. Wa qala ta'ala wa yu'allimuhum alkitab wal hikmah. Wa qala dawuh sapa Allah taala wa yu'allimuhum lan mulangi sapa Allah ing mukminin alkitab ing kitab wal hikmah lan hikmah pun wallahu alam bisawab. Ora usah angel-angel jagongane. Tapi riyo iki jenengan sing rukun. Rukun ST iki dijogo bareng-bareng. Tibakno sing iri akeh, sing pegel yo akeh ngono. Ning wis ora usah mikir norno, ae di wong desa nggih. Di wong desa. Aku iki jan kekaplok ngene lho no. Aku kan kulino gumbul cah kemlelet-kemlelet ngene. Ning kene lho. Wayah sowan beliau salah satu kalimatnya ngene bareng. Alhamdulillah Bapak, kita semua banyak merasakan program-program jenengan, ketenangan, kepemimpinan jenengan, matur suwun. Apa Gus? Saya ini orang bodoh. Saya ini nggak bisa apa-apa. Di Jakarta itu banyak yang orang pinter, S3, profesor, lulusan Amerika, lulusan luar negeri. Wilo, uang ini tawadhu bakal diunggahne derajate karo Gusti Allah. Man tawadhu alillah rafa'ahullah. Tapi nek uang iki rumangsa. Nek pama uang iki rumangsa iso, rumangsa pinter, rumangsa super. Wah. Mak klutik goleng, gloso. Ya toh? Kaya kowe nek kakean mendem terus sirahmu bandul ngono kae. Guling-guling nyosor aspal ya ora. Ya Allah, andap asor. Aku payah ngene ngelirik Pak Haji Beki mbrebes kok. Mbrebes, maksudnya payah beliau matur ngoten niku. Ya Allah, masyaallah. Nah iki ngono kuwi Pak. Aja kemlelet, cah ST iki aja kemlelet, rumangsa paling geng, rumangsa apa. Aja ngono kuwi. Andap asor, enek jamaah anyar ngono daleme pundi, ngene-ngene. Aja tukaran ya. Satgas barang aja tukaran, aja galak-galak karo wong. Satgase ampun galak nggih, Pak Lut. Mak Pur aja galak. Wis ngono iki kadang tapi galak kesel nggih. Jenengan ya sing manut aja angel-angel. Heeh. Ditata aja angel. Niate Satgas itu menertibkan. Nggih aja angel, aja dadi wong angel. Dadi wong penak. Pun ngono ae kesel pisan ngaji. Jam piro iki? Cek jam 11. Sadian.
Mu'alaf. Ngaji ra patek tenanan oleh mu'alaf neh. Alhamdulillah. Lumayan. Ngene apa-apa ora bener ya. Tapi kula nek salah jenengan elekne Bu. Kadang aku ya kemlelet ya tapi ya. Sing muni nggih kowe tok lho no. Liyane ora lho. Sing muni nggih mek ngono tok kuwi. Ya Allah, nyantungane sehat. Cukup ngono kuwi. Alhamdulillah. Iki bangunane dadi karek kurang titik. Nyantungane ndang lunas. Amin. Arepnya apa iki Mang Nu? Mu'alafe ning kene apa ning jero dalem? Wedok apa lanang? Pundi? Apa di situ ae apa piye? Di situ bisa kok syahadat. Pengennya maju ya? Apa depane Bu Hana kene? Hana Monena iki. Yen Bu Hana iki sapa lengkape? Hana sapa? Zuhana. Hana Monena penyanyi dangdut ya. Ngapunten Bu nyuwun sewu titik-titik Monggo sing butuh unjukan diunjuk Pak, diunjuk. Wong ya tuku-tuku dhewe. Sapa? Ganden wi Islam ngawut kowe. Nek Islam aja kok omongne mu'alaf. Tanggal 5 nggih. Tanggal 5 teng Surabaya. Mangkat kabeh dibiyeki sak Surabaya ngono lho. Jagongan bareng-bareng, cerita-cerita. Apa ngono. Terus tanggal nganu pinten Bah? Teng Abah. Abah rukun. Tanggal 3 syukuran, nikahan, kawinan. Pandaan. Napa teng mriku to? Piye iso ora sedeng to? Rodok sempit. Kancane kon ning burine. Jenengan di belakange mawon. Sing mu'alaf mawon jenengan belakange. Sik kalem-kalem, awas. Nglingguhi banyu kok. Napa, Pak? Wah, bahasane Abah Romawan sedekah ning jamaah saweran. Wah, jenenge penyanyi dangdut tok iki ya. Ses tok iki ya. Lagune apa senengane no? Abah Romawan apa lagune? Wali. Ada sebuah kisah kuwi lho. Cinderella. Piye? Raja wali. Ini jenenge kene untuk penyanyi. Kene sales sarung Pak. Sopo jenenge? Namanya siapa? Mic-nya mana? Coba. Namanya siapa? Perkenalan. Nama. Iya, lengkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Imelda Joanna Priscilialuto. Imelda Joanna Priscilialuto. Lo Tulung. Oh. Dari mana? Manado. Oh, Manado. Kelahiran Manado. Iya. Gak paham bahasa Jawa berarti? Dikit. Lah, sekarang mukim di mana? Mic-nya tolong didekatkan. Izin mic-nya. Sekarang bertempat di mana? Selopuran Beliter. Apa? Selopuro. Oh, sekarang di Selopuro. Iya. Sudah menikah? Sudah. Oh, sudah menikah. Agama sebelumnya apa? Oh, belum menikah. Oh, belum. Oh, gitu. Oke. Berarti di Selopuro sudah berapa bulan? Mic-nya tolong didekatin. 3 hari. Oh, 3 hari barusan. Oh, berarti kesini itu arahnya orang ini nganu orang tua yang di Selopuro. Iya. Oh, berarti nggak kenal sebelumnya sama saya ya? Belum. Berarti niki sopo? Ya, saya Idam.
Salam kenal ya, Iya. Mbak Presilia. Mbak Presia. Lotulung itu artinya apa? Lotulung. Lotulung. Artinya apa? Kalau dari kampung katanya penolong. Oh, penolong. Oh, gigi. Agama Kristen ya sebelumnya ya? Iya. Oke. Masuk Islam tapi ikhlas. Ikhlas lah. Gak ada paksaan ya? Enggak. Gak ada paksaan, ikhlas ya. Diikuti saya ya. Mic-nya didekatin, lihat saya. Pelan-pelan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Asyhadu an an la ilaha la ilaha illallah illallah wa asyhadu wasyhadu wa asyhadu wasyhadu wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah. Diulangi lagi. Asyhadu Asyhadu an an la ilaha la ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain dan Allah saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma habbib ilainal iman wa zidhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna minar rasyidin. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbak Imel, nah ini kalau diganti namanya malah bingung ya, ngurus banyak ya nanti ya. Sebenarnya kalau lebih baiknya tak kasih hadiah nama. Opo, email. Apa email Ayu Dewi. Nah, karepmu dhewe iki ya. Masmu ilono. Beh. Oh, waget aku ya. Nganu email Fatimahuz Zahra gitu ae. Nama yang dari saya, entah itu kalau di nanti gitu ya Bu ya. Email Fatimahuz Zahra. Kan emailnya tetap email Fatimahuz Zahra. Iya, Fatimah, putrinya Rasulullah, Josjis. Masuk toh? Keren. Yen di sini belum pakai hijab. Wah, pakai hijab pantes loh jenengan. Anggun. Anggun. Apa buahana iki? Anggun. Niki dapat sangu dari Abah Rohmawan. Buat bekal menikah 2 juta. Alhamdulillah. Barakallah. Apa kuwi? Oh namane mau lho, namane Oh, ditulis. Wis. Email Fatimahuz Zahra. Iki dapat sangu 2 juta dari Abah Romawan. Sama jaket. Iya, sama-sama. Semoga itu berkah, rezeki lancar. Amin. Tadi gimana kesannya? Kan nggak kenal saya, terus nggak pernah kesini. Ini tempat apa? Mikir gitu nggak? Mikir? Sempat kepikiran, ini apa ya gitu? Enggak. Pernah ada kayak Di Manado ada kayak gini nggak? enggak ada. Hah? Ada tapi aku jarang hadir. Ada tapi jarang melihat. Manado ini ngendi? Paling Sulawesi Utara. nanti pulang ke Manado nggak? Belum tahu. Oh, Iya. Lagi kerja. ya belajar di Manado ada pondoknya Pak Ribut di sana. Nanti kalau pulang ke Manado belajar ke pondok sana aja. Manado. Kerjanya di
di sini. Tapi kalau di sini ya nanti belajar sama ibunya lah. Oh, di Kerja Jakarta. di Jakarta, Gus. Oh kerja di Jakarta. Iya. Belajar wudu, sholat, yang mendasar dulu aja. Nggak usah berlebihan, okay? Cari teman yang baik, yang agamanya bagus. Mungkin ada yang mau disampaikan, ditanyakan, nggak ada ya? Bingung. Pinarak dulu aja nanti di antar satgas biar makan di dalam. Makan di rumah saya. Rombongan pinten sak rombongan tiyangnya pinten? Mboten napa-napa kan mak sedaya wong sing masakne bunyai yo. Mate kula ora tak mikir. Nggih. Monggo 15 kan mak sedaya. Mbuh cik isik ora mungkin taklet Pak David. Mas Dapa mbuh aja enek ora. Nggih. Dihadiahi. Gen seneng kok. Pak Bek, Mas Bek dan anu pinarakno dalem sak rombongan 15 golekne liwat pundi monggo mengke. Setelah ngaji. Ngaji wis bar. Pun jenengan maksa rene. Mengke ditata ngono, disampekne Mas Bek karo Mas Dava. Pun nggih, enek-enek sing non muslim. Gak ada. Natali kae. Cek non muslim li. Oh, windingi yo ning gereja, lha ndingi aku riyo melok riyayan. Natali iki lho, ngarepe peces. Non muslim iki. Aja kok paksa, Ces. Bene, ndingi yo riyo ya. Bar kuwi Natali iki non muslim. Kamu Kristen apa tau? Katolik ya kamu ya? Natali itu Kristen Katolik, kemarin mau daftarkan saudaranya umroh. Ya nek sak sermu ST iki wis ngene iki. Piye neh? Ditemukan rekening Bank BRI. Nama Muhammad Arsyad Akbar. Muhammad Arsyad Akbar. Niki rekening BRI, gadane jenengan. Akbar niki sing kelangan rekening BRI Akbar, nggih. Teng Mas Danu. Buku tabungan. Wah. Jakarta. Ini yang paling jauh jamaah dari mana? Katanya tadi ada dari Jepang, siapa ya? Jepang mang sing sore cedok aku. Karo bojone. Ini yang sama perempuan tadi. Loh, Jepang ada. Di Jogja. Jepang ada. Ya, saya kan besok mau ke Jepang. Coba itu kasih mic itu, Cik. Kalah pinten kosong Pak Haji Indonesia. 1-0 penalti. Waduh, penalti. Wah, nggih, KTP-nya. Mohon maaf loh. Mohon maaf Mbak Fatimah. Cek. Fatimah Zahra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wuri Sutresno. Mas Tris. Sutresno. Panggilannya? Sutresno, Gus. Oh, Sutresno. Apa istri jenengan yang tadi sore ketemu saya ya? Nggih, Gus. Bener? Nggih. Di mana sekarang orangnya? Di luar? Sekarang di depan dalam, Gus. Oh, depan dalam. Mas Tris, anaknya berapa jenengan? Setunggal, Gus. Kok kata istri jenengan di Jepang itu jenengan apa istrinya? Kulo, Gus. Istri di Istri di rumah. mana rumahnya? Sukoharjo, Solo. Oh, Solo. Sudah berapa tahun di Jepang? 9 tahun, Gus. Kapan kembali ke Jepang? Tanggal 21 April. Oh, kata istrinya setiap tahun ke sini, bener? Nggih, Gus. Setiap lebaran, cuti. Jadi lebaran pulang ke Sukoharjo, Nggih. terus ke sini dulu, setelah itu kembali ke Jepang. Nggih, Gus. Oh, Kulo niati ngalah barokah, Gus. besok saya ke Jepang kok, Nggih, tanggal Gus. Tanggal Mei, Gus. Mei. Saya di daerah Nikimoto.
Mbok aku ora ngerti. Nganu jenengan Jepange pundi? Kula Osaka, Gus. Oh, Osaka kidul dalan kuwi to. Nggih. Kidul perapatan. Kidul perapatan. Wis 9 tahun. Nggih, Gus. Lah besok ke tempat saya itu bisa hadir enggak, Mas Tris? Insya Allah nggih saged, Gus. Kula usahake, Gus. Siap, yo nggih kanca, nggih ramen-ramen. Nggih. Kanca ngopi, Gus. Kanca ngopi. Saya bingung aku ning Jepang, tapi penak ya jadi Jepang nggih. Nggih enten penake, nggih enten botene, Gus. Yen penake bar gajian, Gus. Penak, Gus. Oh, siap. Ya njajal engko tak rasakne lah. Kalau makan, cari makan halal enak. Cari makan halal nggih enak, Gus, tapi nggih sedikit mahal. Kebanyakan masak sendiri, Gus. Oh, ngoten. Berarti sanguku ya rada akeh lah. Nggih. Nabung sik. Kok ora cetok cah-cah iki kan irit. Mas Tris, Nggih, Gus. jenengan kenapa setiap tahun ke sini? Nggih. Pertama nggih pengen ngalah barokah kalian jenengan. Nggih kedua silaturahim. Terus? Nggih pengen kenal-kenal kalian tiang-tiang mriki, Gus. Sing dirasakne nopo ketika hadir ke sini? Sing dirasake adem ayem, Gus. Nyaman. Nyaman, pikiran tenang. Alhamdulillah. Kula teng Ichikawa tibakno. Ichikawa, Ichikawa nggih rada tebih, Gus. Ichikawa daerah Tokyo, Gus. Tokyo. Nggih. Jenengan wau napa? Osaka. Osaka. Kula ning Ichikawa liwate Nagasaki. Mboten teng Osaka mawon, Gus. Benjing kapan-kapan kok dijawab neh. Alah mung cedhek kae. Kok longgar makses mangkat ngono. Nggih, keputrane jenengan pinten, Mas? Setunggal, nembe setunggal. Setunggal. Ini yang salah rezeki sangu. Wah, anyar-anyar iki duwite. Keng Pak Haji Handoko. Nggih, matur suwun, Gus. Mengke Matur suwun Pak putrane Haji Handoko. jenengan. Mugi-mugi rezekine dilancarke. Amin. Iku watah nih ya, dudut nih mak gebok berjuta-juta. Rasa di unekne gen apik malan siri. Alhamdulillah. Pokoknya akeh. Jaket dari Abah Suwari. Nggih, matur suwun Abah Suwari, mugi-mugi rezekine dilancarke. Amin. Nyapa kok malah ngantuk nih ya yamine. Hawane kaya Jepang. Sarep ning Jepang. Bahasa Jepang itu gimana Pak? Terima kasih apa Pak? Bahasa Jepang yang terima kasih arigatou gozaimasu. Wah, kuwi wis iso kabeh aku. Arigatou gozaimasu. Sama-sama apa sama-sama? Arigatou gozaimasu, jawabnya doi taishimashite. Terima kasih. Do Kene koncone jendu kae ya. Bersuk. Jendune percil lho. Heeh. Heeh. Peh wi piye wi ketok ya mumet wi engko peh malah mikir bahasa Jepang aku ngelu sirahku. Belajar dari Pak Jibeki engko. Tidaklah padha gak isone melucu ya. Hau. Ngono tok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih pun ngoten Mas Tris nggih. Oh, nggih Gus, nggih mugi-mugi Gus Cikdam sedaya keluarga punyai diparingi kesehatan. Amin. Salam teng keluarga Sukoharjo. Nggih Gus. Nggih pun Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang muda coba sing nomi ning kene urung tau ditakoni panggah tuwek. Nom sing garangan ra enek. Spek losok iki. Iki cuwilik pol iki. Ndi sing nom gen cah nom-noman iki ngaji neh lho, cah nom-noman iki ning ndi to? Apa sor sing ngono saiki? Nek iki klambi putih iki omahe ngendi iki? Takul. Malange ngendi?
Sawo Jajar adoh lho ya. Malang. Nek itu Sor Soko niku omahe ngendi Pak jenengan? Jombang. Rembang Jawa Tengah. Coba Malang Rembang sik kae. Soko. Berdiri Pak. Salam Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana Bang? Rembang, Gus. Rembangnya Jawa pundi? Tengah. Rembangnya pundi? Rembangnya nggih kabupaten, Gus, kecamatan. Berarti pas kula teng Rembang semerep. Ketanggi, nggih. Tapi mboten nekani, Gus. Nyan namine sinten? Fajar, Gus. Kok saged dugi mriki kalih sinten? Kalih rencang-rencang niki, Gus. Naik. Naik mobil. Oh, kanca-kanca grup napa niku? Nggih, grup sopir ayam, Gus. Oh, supir ayam putih pedaging itu. Ayam MBG. Oh, ayam MBG. Jadi sudah dipotong-potong. Nggih, leres, Gus. Ada berapa orang? 7, Gus. 7. Kenapa kok pengen kesini Mas? Nggih, sing setunggalé nggih ngalam baru kae, Gus. Sing kaping kalih niki wonten rencang nadar, Gus. Pripun? Nadare. Nadare sepindah nika kan niki wong tuane kan sakit, Gus. Nggih. Terus angsal toyo saking mriki rodok mendingan terus nadar nak wonten perubahan mriki malih. Alhamdulillah. Ngapunten izin. Nggih, Gus. Gerai napa sakite? Mboten saged melampah ngoten Gus, kaya stroke cuman tesih sehat. Lara apa? Pak. Kaya polium, Gus. Polium. Nggih. Polium iki piye wi? Tulang. Nggih, tulang pun rada sepuh to, Gus. Cuman wingi pas pertama mriki kok Sing ngujuk nyuwun toyo yang sakit atau anaknya? anaknya, Gus. Minta doa Nggih. ke saya. Nggih, dugi mriki. Terus diombekne ning omah. Nggih. Sakniki mlaku. Nggih, alhamdulillah, Gus. Terus Apa nak masih Pas nadar. nepaki apa piye ya? Paling nepaki ya paling ya. Nepaki ngono lho paling. Mosok ya mandi tenan. Paling wonge yakin paling. Nggih, Gus, pun diniati, Gus. Mun Jadi diniati. mamane mboten mlaku. Pripun, Gus? Awalnya mboten jalan, nggak bisa jalan. Nggih, jalan cuman pun mlebet rumah sakit, Gus. Oh, sekarang sudah enggak. Enggak, sekarang di rumah, Gus. Terus nadar, engko Nggih, nek nadar. nek paras. Nak wonten perubahan, masih nadar mriki malih. Oh ya Allah, luar biasa. Nggih, ya Allah, mugi-mugi terus sehat. Nggih. Amin, Gus. Ora nek aku aneh, no. Wah iki digawani neh. Jenenge sinten niku? Mbok menawa mari iki mlayu malan. Asmane Jiati, Gus. Wijiati. Nggih. Jenengan mantep ae wis. Nggih, Gus. Pas ndingi paling nepaki. Oh iya, sangoni nggih ibuke gen mari. Mandi ya, Gus. Ning Pak Handoko. Alhamdulillah. Ojo banter-banter nek muni munda mandi. Lah engko dokter-dokter nesu karo aku. Malah aku ra penak. Nggih leres kok, Gus. Perubahane nggih drastis, Gus. Beh, lah ku hidayahku tambah akeh ku malah muni ngene iki. Iki ora foto tok kaya mang margane jibek. Pun nika Gus nyuwuk neh, ndukun neh. Ndukun neh ngono. Akhire mang tak pakakne ning ae. Oh, suwuken aku ya ngono. Gila. Iki muni ngene, wah sesuk iki dayahku malah banyu terus. Iki mubeng majelis isaya disoki galon karo wong-wong. Long biasane iki kambiku wis keploh karo Pak Haji biyane mubeng ngono kae wis ngene nyebuli banyu. Sir kuwi karo nggono tak jak tak kon nyangkling kompresor ngono, kompresor. Cos disuwukne ngono. Penak. Ngapunten lho nggih, salame teng tiyang sepahe. Nggih, mungkin kula salamke, Gus. Nggih. Sangoni niku wau sangune dari Pak Handoko. Oh
Oh, nggih, matur suwun Pak Handoko, mugi-mugi diparingi sehat lan lancar rezekine. Amin. Ini coba yang dari Malang ini, muda ini. Rambutnya gondrong. Assalamualaikum lambe putih. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini modelnya kayak tatak ngono ya niki ya. Ai preman-preman ini daerah kene jek gelem ngaji yo ora to iki. Cah bedik-bedik ngene. Cek. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bang? Imam Nurmudi. Apik lho jenenge. Imam Turmudi. Imam, Mas Imam. Apa Turmudi namanya? Turmudi. Imam Turmudi dari mana? Saking Malang, Gus. Malangnya pundi? Malang Sao Jajar, celakipun Rampal niku. Oh, jenengan anak pesantren. Singen, Dulu mondok di mana? ten Sao Jajar. Sao Jajar. Sekarang kegiatannya apa? Kuliah, Gus. Di Ten Malang, jurusan olahraga. olahraga. Sudah tamat. Masih semester 2. Udah kesini sama siapa? Sama teman-teman, Gus. Anak 3, Naik motor. naik motor. Pertama kali. Kedua kalinya ke sini. Oh, kenapa kok tertarik sampai balik wing Pindu? Iya. Kepingin, Gus. Kepingin ke sini sama emang suka sama Sabilu Taubah gitu. Kan biasanya cah kuliah nih gampang berpikir opo, terinspirasi opo nih ya Jal. Kan biasanya cah kuliah nih gampang kritis-kritis nih loh. Nyapo kok tertarik nih gini nyapo, apa yo mek gur piye, apa FOMO, melu-melu kancane, apa piye. Aku penasaran aku, kritik dan saran coba. Yang saya rasakan ketika pas datang ke sini tuh ya rasanya adem, ayem gitu, Gus. Langsung kayak tenang. Biasanya gak tenang. Ya biasanya kan kayak pikiran-pikiran gitu, Gus. Mumet. Mumet. Pikirannya traveling. Traveling muter-muter, Gus, gak kepetuk dalane. Lah, Oh, setelah di sini koyo penak ngono. penak, Gus, nggih. Oh, alhamdulillah. Tapi nek iki yo cah kuliah iki terenten iki. Masih gak atraksi iki ketoke. Nggih nggih pun, iki sangoni kok Abah Romawan iki ya. Oh, dai tur iki ya gendang umroh. Nggih, matur suwun, Gus. Ya apa iki sini dhuwit iki paling weh nek kabeh. Kata-kata cah kuliahan biasane nek kata-kata no. Golek kata-kata, Pak. Nek ra iso ra sida sangoni. Ya iki butuh hiburan to ya. Masa aku bangga kon ngomong, gentenan lho kerja sama. Kata-kata piye kuliahan? Apa nasihat, apa Jalaluddin Rumi, apa Teguh Mario. Mario Teguh. Apa Apa? Kata-kata sakit hati ngono ya ora apa-apa njajal apa. Heeh. Masmu lho no. Apa? Waduh. Mboten saged, Gus, lah kata-kata niki. Blas. Isone Mboten apa? kepikiran, dereng kepikiran. Dereng kepikiran. Nggih, Umure pinten to jenengan? Kalau 20, Gus. Oh, cek bocah. Kene senior. Ah yes. Oke, mugi-mugi kuliahnya kasil wis. Nggih, amin amin Ngono ya. pangestune. Nggih, makasih. Weh napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ganden iki takoni wani ora wi? Pantun Gus, Eh? pantun. Gak gelem. Kentos ngalih. Pun niki mawon, saya Jember. Niki Sapa? Sik nek ning mburi sapa iki sing iso ngrasakne perubahan ning ST ngono sing iso semenjak ngaji mendapatkan perubahan piye ngono jajal cerita. Mas iki kan awal mari libur, aku iki gen tambah semangat ngono lho. Bapake sing lemu dari mana, Pak? Dari sering ke sini. Oh,
Coba iki piye-piye iki? Ngalami apa iki? Perubahan apa iki? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Wah, suwi setawae. Nggih, Gus. Betul usah digoceki ngandap pun Cul. Takut ucul, Gus. Namanya siapa? Bang? Dalem? Namanya, nama Tri Handoyo, Gus. Pak Tri. Nggih, Gus. Pak Tri rumahnya mana? Surabaya, Gus. Kutisari, Gus. Oh, Nggih, Kutisari. sudah 3 kali ke sini. Nggih, 4 kali yang malamnya ajak keliling aja, Gus. Teman-teman ngajak ke sini 4 kali kemarin. Ini sama siapa? Sendiri, Gus. Naik? Naik sepeda motor tadi disalib itu sama Mas itu mungkin Mas Danu, Gus, kalau tidak salah. Saya, Gus, di Kediri, Gus. Kalau tidak salah saya disalib. Kok sampai rela jauh-jauh dari Surabaya berangkat sendiri mendapatkan apa? Ingin merubah kondisi saya, Gus. Dari dulu tidak pernah tenang kehidupan saya, Gus. Karena? Ya yes, pokoknya enggak tahu gitu loh. Setiap kita dapat rezeki habis. Akhirnya saya ingin langsung ke Gus Hitam ini ingin mencari ketenangan itu, Gus. Kok bisa habis itu apa? Ya enggak tahu, saking tidak bisanya itu, Gus. Mungkin boros atau gimana itu, Gus. Maksudnya Iya. terjangkit apa pada waktu itu? Ya terjangkit karena nggak bisa dengan pertemanan. Akhirnya habis kita dapat habis gitu, Gus. Nganu, 10.000 mencari teman? Enggak, Gus. apa? Enggak. Dibuat apa dulu? Iya, pokoknya habis untuk nyaur utang, Gus. Itu loh, Gus. Terus utangnya buat apa? Ya utangnya buat untuk kadang-kala makan harian, Gus. Oh, iya. Sudah tidak kerja, Gus, jadi marketing untuk sekarang, Gus, tugasnya. kerjanya. Marketing apa? Ya properti, Gus. Cuman kadang-kala ada yang ambil rumah, ada yang tidak ada. Kalau pas sepi puasa 1 tahun, Gus. Betul itu, Gus. Ya maklar, Surabaya-nya. Tapi Maklar. semenjak kesini terus ada perubahan apa, Pak? Tidak tahu, Gus. Pada saat pertama saya langsung ketemu Gus Hitam di Sorsengon. Yang mohon maaf dengan sangat kemarin saya dengan Gusnya, tiba-tiba pada saat di sepeda motor RC, saya langsung sapa Gus Hitam itu, Gus, mohon izin dengan sangat. Oh, pas saya lihat bangunan pakai RC. Betul, Gus, ya, Gus. Saya juga pakai bledi yang jelek itu, Gus. Terus? Ya saya langsung tegur sapa sampai saya di sini pada saat itu sholat itu, Gus. Ikut Terus? terawih juga di sini. Terus setelah Dan itu? kemarin saya juga datang ke sini lagi di terakhir penutupan kemarin, Gus. Lah kok sering datang? Nyoba, omahe Ya, payu. Ya enggak, Gus, pokoknya pengen mencari adem ayem seperti teman-teman yang ada ini. Tenang gitu, Gus, kalau udah masuk sini saya. Kata-katanya apa kata-kata? Kata-katanya ya ini kalau sekarang ke gedang kluthuk gula Jawa, Gus. Gedang kluthuk Gula Jawa. Biarpun sabilu taubah tidak kepeduk dengan yang di dunia, tetap jaluk ngapura, Gus. Bu ngasih liatin. Heeh, mumet sik kurang penak. Nggih. Gedang kluthuk gula Jawa. Heeh. Kula sedaya sabilu taubah nyuwun ngapura, Gus. Wonten maksud niku. Wong ngoten. Nggih. Mboten gathuk nggih. Ora gathuk. Engko digathukne dhewe, Pak. Enten liyane ora? Pun Gus telas, Gus. Oh nggih. Nggih, Gus. Ora enek hadiah nek Pak Danu. Enek sangu. Lah enten nggih alhamdulillah, Gus. Mboten nggih mboten napa-napa. Ibu Nggih. nganu. Ki sangoni kok baru mawon iki. Nggih. Karo nek Pak Haji Beki iki. Alhamdulillah matur suwun sangat, Gus. Nggih, oleh Abah Beki matur suwun sangat Wakil Pak Wakabupati dan sedaya mawon matur suwun sangat yang ngasih kesempatan untuk saya, Gus. Sami-sami. Nggih. Nganu apa itu? Diwehne peces saya jajal. Ces. Budi, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Matur suwun. Salam. Oh.